Terus Nabi Ayub gudikan nonton ceritane iku. Nak nemene iku Israiliyat ya, gudike tenanan cuma nak nemene nganti dikukur mek kreweng iku Israiliyat. Nek gudikine iya, tapi ekstrimnya itu gawane mubalek. Tambahane mubalek. Nggih, tak pastikan nggih gudikine iku iya. Napa dia penyakit gudik bahasa Indonesia niku? Nak kira-kira oh gudik kok cara Jogja gudik. Heh? Kudus. Apa nak bahasa Indonesia niku? Eksim. Oh. Ora bahasa Indonesia, bahasa engke ora. Bahasa Indonesia. Apa? Korengan wis buka bahasa Indonesia. Ora malah jenis makanan. Ora-orapan. Wah kacau. Gak ono sing bener ya. Apa gudeg? Apa? Mosok ngono tok. Pokoknya Nabi Ayub itu kudikan, tapi orang nemen, sing nemen niku jarene mubalek. Dadi ki kudu. Kula niku gadah kitab niku kuatah, termasuk kitab asli karangane ulama-ulama ahli sunnah sing kompeten kados Abu Al Hasan Al Asy'ari, Abu Mansur Al Maturidi, karangan asli. Ngono iku nak ngonyek kitab sing darane Nabi Ayub kudikan nganti diasingkan di kampung iku entek ngamek. Karena cara berpikir Nabi itu penyembuh bagi umatnya. Kok dia ngalami ngono itu terus piye? Cara berpikir. Nah, Aqidatul Awam yang ngarang Said Marzuki termasuk ulama yang sangat fanatik be mazhab ahli sunnah. Makanya beliau ngendikan wajah izun fi haqqihi min arodi bi ghairi naqsin ka khofi fil marodi. Beliau jelas ngendikan ka khofi fil marodi. Para nabi itu boleh kena penyakit tapi yang ringan. Lalu ya sithik, cara kukulan ya sitok, maksudnya iku sing nambahi ganteng, ora kok terus nabi kok kukulan rata iku ora. Dadi syaratnya ka khafifil marodi kaya lara sing sithik. Dadi misale kok ditakdir Nabi Ayub ku gudiken, ya sithik nggo syarat ben tau lara. Cara ditakdir Nabi kok kukulan ya sitok cilik terus tetep mari ganteng. Ora, dadi tetep pas, pangeran takoke ku pas. Ditakdir udunen ora ngarah ning rai. Mergo mari gak pas. Jadi jelas ka khofi fil marodi, kaya lara sing sithik. Jadi biwairi naksin sing tidak mengurangi derajate para. Jadi Nabi gak mungkin terus watuk nganti wigil kaya kowe ora mungkin. Iki aja bayangno Nabi Muhammad itu terlalu sempurna. Nabi sing biasa wae sing kaya Ayub, kaya apa meneh Nabi Muhammad. Tidak mungkin Nabi kok terus watuk menggigil mati tanggane reso turu. Nabi kok meler, ora mungkin. Sembrono ora mungkin. Iku Nabi biasa wae ora mungkin. Apa meneh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi itu dipakai sebagai malja'u qaumi, tumpuan kaum. Lah misale kaume wetenge lara njuk suwuk Nabi, terus Nabi dhewe aku malah nemen. Sembrono wong ngawur ora tau ngaji. Dadi ana aturane, sehingga kitab-kitab yang nyeritakno Nabi Ayub gudiken nganti ngono itu dikritik. Tapi mubalek ku akeh sing cerita Nabi Ayub dikukur mek kreweng, muni kreweng wis salah. Mestine sing mendengar kreweng kondi, Mbah. Wong ning Arab iku pasti krungono genteng. Padahal syaratnya kreweng ku pecahan genteng. Padahal Arab ku ono gak genteng. Saiki wae golek kangelan apa meneh dhisik. Ya saiki wae kangel padahal zaman impor ekspor apa meneh dhisik. Akhirnya dirubah, ngukur nganggo wesi cor. Lho malah ra ono to. Harus dene Nabi omen kukar-kukur ora ono penggawean liyane. Jadi Allah itu sing asli ning Quran iku mau setan dadekno aku duwe penyakit ngono tok. Terus penyakit itu didramatisir oleh sebagian orang. Makane wong iku ngaji ku loro. Ngaji mbek wong rontok ngawur sithik-sithik nggo syarat. Termasuk mau sing di keyakinan Nabi Ayub gudikan nganti ekstrim diusir ning kaum iku fatwa sing rontok ngawur. Tapi ya menawa bener, tapi makake ora. Ana ulama sing garis lurus. Ya, garis ulama lho, ora NU ulama. Sing pokoke streng. Lah iku jenis kaya
Sayyid Marzuki. Sayyid Marzuki jelas ngendikan wajah izun fi haqqihim min arodi bi ghairi naqsin ka khofi fil marodi. Nabi para nabi ora loro tapi sithik nggo syarat. Misalnya yang sewu Nabi Muhammad tahu diantem wong kafir, iku nganti gigi depannya itu retak. Ya mau sithik. Mulane kabeh sahabat darani tambah ganteng. Dadi ra oleh baru Nabi kok produk. Dadi pokoke sithik nggo syarat. Nggo syarat nak Nabi ngalami masalah jenenge wong urip. Dadi ra oleh misale bangun Nabi perang dibacok kena pipine terus mengganggu kenggane ra oleh. Ya memang itu enggak terjadi. Jadi uniknya Nabi. Jadi napa? Tetap bi ghairi naqsin ka khofi fil marad. Jadi Nabi yo tahu demam yo tahu, tapi orang nganti loro terus gigil sampai tanggane ra iso. Makanya Nabi itu masyhur kan, gigil sedikit huma khafif. Gigil terus ketika beliau yakin sakit menyuruh Abu Bakar supaya ngimami sholat. Itu enggak sampai sekian menit Abu Bakar dari takbir Nabi sudah datang ke masjid yuhada baina rajulan di papa. Karena memang sakitnya enggak banget sehingga tetap akhirnya bisa. Tira oleh Nabi kok loro ngantine ICU koma iku ora oleh. Bocah kok kandhanane angel. Ngaji lho ngaji. Ngomong terus gak tau ngaji ruwet. Ya dadi apa jelas ya wajah izun fi haqqihim min aradi sarati bi ghairi naqsin ka khafifil mardi kaya lara sing ringan. Khafif maknane apa? Ringan. Lane diarani najis mukhaffafa. Sing ringan iki mau misale Nabi Ayub kok terpaksa budikan ya sithik nggo syarat. Ya misale Nabi kok terpaksa lara ya nggo sithik aja bayang nganti ning ICU. Terus koma. Ora ono. Bukti paling nyata itu ketika Rasulullah mendekati ajal kan terkenal gerah. Tapi nyatanya di semua riwayat Nabi tidak meninggalkan sholat berjamaah. Termasuk akhirnya ketika Abu Bakar wis ngimami, Rasulullah tetap rawuh. Terus saiki iso rawuh di papa, iku lara nemen to. Ora pati nemen iki iso tindak meskipun di papa. Akhirnya Nabi Abu Bakar ana rabi rawuh terus mundur. Nabi yo maju. Ketika maju nyuwun sewu yo ora di papa. Yo ngimami. Nemen apa ora nemen seperti itu. Mboten nemen. Mulane bener Said Marzuki ka khofi fil mardi. Kaya gerah sing ringan. Jelas ya, jadi kita kudu ikut mazhab iku. Soal wong pidato macam-macam barno ora wis ora tau ngaji. Kowe ora usah gedeng, ora usah setuju biasa wae. Tapi yang jelas kudu kita yakin Nabi ora duwe naqais cek badaniyah maupun naqais dzahiriyah. Jadi Nabi ora duwe, Nabi elek ora mungkin. Nabi penyakitan ora mungkin sing ekstrim. Jadi misalnya ono iku nggo syarat. Misalnya Nabi kok nyuwun sewu kok agak watuk, ya mau nggo syarat. Wat sithik nggo syarat. Nak wong iku wong ora pangeran. Misalnya Nabi mau bayangno kukulan misalnya kok ditakdir Nabi Ayub kukulan. Iku ya paling ya sitok nggo syarat. Iku ora gedhi koyo kowe, pokoke walhasil nggo syarat. Umpama iya. Ya karena Nabi harus pernah sakit karena nggo syarat dekne gak pangeran. Tapi sidik, makanya bener Said Marzuki oleh contohnya detail. Wajah izun fi haqqihim min arodi bi ghairi naqsin kelan tampung ngurangi derajat. Misalnya ketemu Nabi Ayub terus arai budikan kabeh kan mesti wong, wah Nabi kok serem kan. Enggak boleh seperti itu. Bi ghairi naqsin. Kalaupun ada penyakit yang tidak mengurangi derajat Nabi. Ka khafifil marodi, kaya gerah sing ringan. Dong ya nggih. Ya, kalau setuju, kita harus berkeyakinan gitu. Meskipun banyak kitab juga yang cerita Nabi Ayub sampai kudikan dikukur kan apa? Reweng terus ono sete ya jare. Ono sing ngene ya. Ono sete terus enak salat ya. Coba bar salat. Dibalik. Kok kowe nganti roh berarti pengikut aliran iki. Oh, sini-sini wong. Ora tak aku murid dunia akhirat nek keyakinan. Cuma nak gue hiburan ya, gue yang di hiburan ngono. Maksud hiburan ngene, gue loro. Satu-satunya cara ngobati gue, oh cek nemen Nabi Ayub. Lah wis ra apa-apa nak gue ngono-ngononan tok ya, Pak. Saya kan fakir, saya kira kan fakir, ya sering loro. Terus kadang hiburane ijek nemen. Ya sing nak gue ngono-ngono tok ra apa. Tapi tetep aja bayangno Nabi Ayub nganti ngono. Cara aku dadi Nabi Ayub ora trimo, munyak wong ngawur. Karena tadi Nabi itu makwa qaumi wa malja'u qaumi.
Di mana Nabi itu adalah tabibu kaum, dokternya kaumnya. Wong loro wae juga obat Nabi. Kalau Nabi sendiri ngalami seperti itu bagaimana? Makanya tadi wajah izun fi haqqihim min aradi bi ghairi naqsin fi fil mar. Bahkan Nabi sekedar diarani adar wae pangeran gak terima. Mergo Nabi ku ora oleh. Jadi Nabi ora oleh nyuwun sewu impoten utawa apa ning ngalami apa ora oleh. Kowe ngerti adar wae adar. Sing iki lho pondoke ku rada gedhe kok. Apa cara Jogja? Apa? Jarak-jarak kowe. Apa maksudnya sing khusuk apa? Naruh kan jorok Mas apa? Apa kan? Kowe sing vulgar apa? Sampeyan tak critani bukti nak teorine Said Marzuki ku bener. Said Marzuki itu termasuk mujaddid, alim-alime wong ning era iku Said Marzuki sing ana gimana kok? Aqidatul Awam. Mulane ora ana kitab cilik barokah kaya Aqidatul Awam. Mulane anak-anak kula cek cilik-cilik lah tak kon ngapal Aqidatul Awam. Santri kula bedina mesti maca Aqidatul Awam. Tiap hari. Sing iku lho abda'u bismillahirrahmanirrahim daimil sani fa maujudun qadimun bagi mukhalifun lil khalqi sampai saat terus. Itu beliau menutup nadumane iku Nazi mutilka Ahmadul Marzuki. Kowe roh sing nagomno kitab iki. Jenengku Ahmad Marzuki. Mayan tami li sadiqil masduki. Kowe roh nasab kuwah ku tok Kanjeng Nabi. Dadi ora tok Karmen tok Karla. Dadi dene pede. Nazi mutilka Ahmadul Marzuki. Mayan tami li sadiqil masduki. Wong sing nasabe tok as-sadiqul masduq. Maknane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hadhihi aqidatun mukhtasar walil awami sahlatun biasa. Iki nazuman sing gampang, jadi kira apal kebangetan. Terus walil awami sahlatun, kanggo wong awam yo gampang. Itu beliau cara pandang Nabi itu memang boleh sakit boleh, tapi harus biwiri naqsin, tidak ngurangi derajatnya. Contohnya ka khofi fil marodi koyo lara sing ringan. Jadi bayangno misalnya Nabi watuk, iki yo sak kadare, ora kok mau sampai tanggane keramen. Umpama Nabi gerah ya ora sampai ning ICU terus koma, ya ora lucu tuh. Nabi ini koma. Sampai 4 hari gak sadar. Terus malaikat iki opo wae Nabi kekasih pangeran nduk dibarno ngono. Mbok yo mikir wong iku bocah kok kandhanane angel. Lan aja men ngomong ngaji, paham ya wong iku kudu ngaji. Kene sing ngecelok wong alim ilmu kudu entek kono ora tau maca kok men ngomong iku piye. Iki ora nyindir sapa-sapa iku kowe tak kandhani kok seneng apa. Senengane kok bayang wong liya iku malah kriminal meneh. Kandhani kok. Ya jelas ya. Dadi kaidah jelas wajah izun apa lho wajah izun fi haqqihim min aradi bi ghairi naqsin ka khafi fil maradi. Dadi nabi ku oleh gerah tapi sing ora ngurangi derajat. Saiki misale kira-kira nabi kok nek ICU seminggu wong kan mesti jadi kekasih pangeran, loro kok mandi ning ICU. Kan gak kebayang Nabi kok nyuwun sewu buang hajat ning gone tempat sehari kan gak kebayang. Tetap umpama gerah ora sampai seperti itu. Kita harus yakin seyakin-yakin. Tetap kudu bi ghairi naqsin. Kalaupun gerah itu ka khafifil maradi, kaya gerah sing ringan. Ya bukti paling gampang ketika Nabi sebelum wafat ya gerah. Tapi nyatanya Abu Bakar kon ngimami bariku yen nututi tindak nututi masjid dan akhirnya Nabi menjadi imam dan sebelum wafat detik-detik sebelum wafat ijek ngendikan yang Sayyidah Aisyah ijek ngersakno disiwaki ijek ngersakno Sayyidah Fatimah rawuh yang ngendikan panjang lebar mbek Sayyidah Fatimah artinya enggak kehilangan kesadaran sama nah kon kan kok koma 2 minggu di umat bareng donya entek mati aduh kok gak mati genane dadi kowe ape mati ku ora bener donya pas-pasan to rosit. Diobat no donya entek tetep mati. Ngono wis matine ora sopan maksudnya. Akhirnya anak putumu lho Pak mati kok ngentekno. Donya. Iku kowe kelakuan ngene iku aja lakoni. Ape mati kok ngentekno. Terus ngono matine jam 09.00 awan wae wong kerja. Boyo wong etika. Lho nak kiai ra apa-apa akeh santrine lan aku. Lho kula ora bolak-balik wong belah iki.
Wong belah ku nak wae ape miyang kok ono mati kan ras itu. Tahu ape miyang berangkat ning belah ono mati. Gus, wae wong kerja ono mati. Jadi dekne kecewa ono tanggane mati kok ning jam apa? Kerja. Jangan kena mati sing tertib. Ono etikane. Yo donga mulai saiki ya Allah, saya ingin mati secara beretika. Dunya sithik wae kok ape mati lara sik. Entek bisa. Lho nak mari kan lumayan kerjane ora itu tetep mati. Iku sopan to, Rasul. Ya ngono ya donga ya pangeran kuwasa sedonga manja mek pangeran donga Gusti. Kula eling ngaji Gus Wak mati harus beretika. Nah, matikan kami secara etika dan elegan. Ya ora usah sedhuwur koyo Habib saya mati pas sujud kedhuwuran niku putune Kanjeng Nabi. Mati sing biasa, sing penting rapati ganggu wong akeh. Sing standar ya, no? Standar. Jadi aku setuju mek Said Marzuki. Mulane kula maca kitab niku kata, ya ana kitab-kitab sing bombastis terlalu dramatisir gerai Nabi sinten. Ayo, iku ya kita, tapi kita anut separo wis sithik. Kita anut kitab-kitab sing min kholisi madhabi ahlussunnah wal jamaah sing jek murni kaya dikarang Said Marzuki, sing dikarang Abdul Hasan Al-Asy'ari, terus Abu Mansur Al-Maturidi. Itu mereka berpendapat enggak mungkin Nabi sakit sampai seperti itu. Makanya terjadi kaidah wa jaizun fi haqqihim min aradi bi ghairi naqsin ka khafi fil maradi. Kaya gerah sing sithik. Makanya Nabi misalnya kena panah di perang Uhud, ya mau sidik. Sampai sahabat darani Nabi jok rodok luka di giginya nambah ganteng, karena sidik. Sidik kan. Nabi kena panah ya pernah. Udmiya wajuh ya sidik. Nabi ya pernah luka kepala sidik. Ya maksud itu sampai diblebet. Tapi ya tetap ganteng karena sidik. Paham? Jadi kabeh Nabi itu seorang pilihannya Allah. Sudah segitu Allah nakdirkannya. Paham? Jadi ya sudah harus seperti itu. Eleng-eleng. Pokoknya biwiri naqsin ka khafi fil maradi. Eleng-eleng. Jadi cerita-cerita wong-wong sing saenake dhewe iku sembarang. Sembarang ora usah dipercaya. Kita ngikuti min kholisi madhabi ahlussunnah wal jamaah. Apalagi itu apalane gampang. Wong arek ngapal wae biwiri naqsin ka khafi fil maradi. Kaya lara sing ringan. Nah, itu disarah-sarah yang ditulis para ulama wa ma khuqiya min kada wa kada tentang Ayub ufabatilatun, cerita itu dianggap enggak sah. Nah, Nabi kok ngono, kula bayangno lah. Kula bayangno Nabi kok ning ICU sampai sekian hari itu kan enggak kebayang. Ya mau pertanyaan kula ku malaikat e opo wae. Pemene malaikat bagian penyakit, cek mentalane mbek Nabi ngono. Akhirnya kene dadi wong biasa mbek Nabi udah mentolo. Makanya ndak usah bayangkan seperti itu. Apalagi kita punya bukti Nabi Muhammad ketika keceluk gerah dan itu gerah menjadikan beliau wafat iku wae akhirnya rawuh teng masjid. APK pundut dengan kesadaran penuh ijek wasiat salat. Ya jong salat tem jaga anisa wong wedok iku rumat sing apik, bina sing apik. Ijek sekian dan itu terkontrol semua. Umatku piye semua. Enggak ada mengigo, enggak ada ngendikan enggak sadar. Enggak ada ketika beliau mau ingat Allah supaya lebih sopan minta siwak. Jadi cara kowe ape mati ku nek iso ya sing tertib. Sikatan sih ora rokokan mampu mati. Ora sopan. Wah rokokan rokoke murah bisa. Ana menyane. Dadi akhir Allah buadek. Wah iku terus lah ya bar mangan jengkol rokokan. Terus ditalken Allah mati. Jadi bukan malaikat tapi nulis dosa iku munine Allah. Nulis ganjaran ambu apa? Jengkol. Iku ribet to, mati ngono iku ribet. Mbok sing sopan sithik. Sekatan sik apa? Sekatan sik terus wudu, terus nyeluk anake. Cung ngape mati kok ketok. Terus mati tenan. Wah kan ketok kramate. Mati berperadaban, wah. Paling gak kados Mbah Mun keren. Kula niku menangi kiai pas badhe haji. Beberapa orang dimintai doa supaya ingin kabudut ing tanah haram. Nak ngendikan ya santai. Jo mau nak mati Selasa, berarti aku wong alim. Ke Said Abdul Haddad wong alim-alim kabudute Selasa, mbah-mbahku sing alim-alim. Nak aku mati Jumat berarti aku wali. Jadi pilihane apik terus. Ya sowan ta ya mek guyon sowan ta.
sering maca manaqib Khadijah Kubra. Iku saduna fid dunya fauzuna napa? Fil ukhra fi Khadijatul Kubra. Lha ditakdir di sarekno ning Ma'lah pinggire Sayyidah apa? Khadijah. Bapak mek kapundhut terus sopan guyon. Sedeng aku tak ngaji Quran, kok nak khatam wis gak usah. Aku wis ora usah dongakno wis untuk khotimah. Baca Quran, khatam, baca doa Quran, khataman itu kabeh. Itu punya etika, seperti itu tuh punya etika. Kapundhut sing punya jadi tertib terus bagus lah. Awas kena sunang-sunang. Apa meneh kok resik duit kabeh, sawah Tegal didol terus tetep dadak. Yo aja geman ngono ya. Iki fatwa ya. Kira usah gremeng, lho Gus ngono iki ora iso milih, lha ya ndonga saiki ya Allah. Atas nama harkat dan martabat dan etika seorang bapak. Kula mati aja sampai ngentekno. Wong donya rantek mawon namung sawah sak petak. Apa meneh insyaallah mustajab mon ngandel kula. Tunggu sing tenanan ben lumayan lah ke mati ku anakku iki sawah tinggalane bapak Tegal. Kok ora kok tiap tangga-tangga di sawah mari bapak ngentekno donya sampai mati. Dadi dikenal. Jadi status pergi membawa harta dan ya wis. Oh iku guyon tapi angen-angen ya ora usah belebon ati tapi ora usah tersinggung biasa wae napa. Ya setuju al-madzhab al-sunnah ya napa? Ya sakit tapi tetap diwiri nafsin ka khofi fil mar. Ngene-ngene. Tapi nek ana wong pidato nyeritakno Nabi Ayub budiken diasingkan wis ben ngono. Kemungkinane wong iku ora roh, ora tau ngaji Jalalain, paham nggih? Atau roh tapi itu sing iso dijual. Atau ya hiburan. Tapi nek iso aja lah, nek iso kita ranti keyakinan sampai se ekstrem itu. Kan sakit tenan Nabi Ayub. Terus Nabi Ayub cek sugeng wong darani ngono kan ekstrem cerita yang di itu kan. Nah ono kitabe ono yang cerita Ayub maksudnya yang cerita Ayub. Apalagi liyane Nabi Ayub, memang dari awal ora ono sama sekali liyane Nabi Ayub ngalami seperti itu. Apalagi kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentu di kelas yang terbaik enggak pernah mengalami kekurangan apapun baik rohani maupun jis. Bahkan ketika beliau kecelok sakit itu masih bisa jamaah di masjid. Karena Nabi dipilihkan Allah ahsanan nasi khalqaw wa khuluq. Bentuk fisiknya ya terbaik, bentuk perilaku akhlaknya juga terbaik. Makanya wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khalqaw wa khuluq. Baik secara fisik maupun secara moral. Ya, terus Nabi Ayub diobati pangeran urkut birijlik ayil ardo tegese nginjak bumi idrik tegese apa? Apa ngejukno apa? Masa mukul gedrukno sira. Fanabat ainu main fakila hadza muhtasalun barid. Hadza utaiki muhtasalun iku alat sing dienggo adus ema untuk sebanyu tahtasilu kang adus sira bi iklan mak baridun kang adem kang nyaman basarabun lan ya banyu sing kena mbok ngombe. Tasrabu tegese ngombe sira saking mak. Jadi Nabi Ayub ketika ngalami sakit, itu malah ngetokno mukjizate, bumi digedruk lalu mengeluarkan air, yang air itu ya layak diminum, ya layak untuk mandi. Maksudnya itu ya enak. Kadang kan ono air layak gue mandi tapi gak layak gue minum, kayak kali. Kali itu kan di wadus kena, tapi di gue minum kan buatan apa? Layak. Fakta salam kau adus sapa Nabi Ayub, wasyaribalan ngombe sapa Nabi Ayub. Mau lo tak ceritani sing apa? Adar, kodor yo. Nabi udarani kondornya pangeran ra trimo. Sampeyan tak critani, tapi rodok jorok yo. Tapi kita nanono kitabe. Nabi Musa itu kan nabi. Wong Israel itu adus ning kali. Tapi ora ning gajah wong ora kan maksudnya ora banget. Pokoke ning kali, sungai gitu apa? Ning sungai. Nabi Musa. Ya ora sungai Jordan yo urung ning ndi? Urung ning Mesir, jek ning ndi? Ning pundi Palestina, jek ning Jordan, pokoke bangsa ngono iku lho. Karena di Syam itu Jordan, Palestina, Israel, Lebanon, kabeh jenenge napa? Syam tesetan. Karena orang-orang Israel nak mandi ning kali bareng ya udah, dadi kok Ruhin Mustafa ya udah bungkusan wates. Zaman iku, oke coba zaman kan wong rong duwe jeding, rong duwe WC ning sokoke ngono. Terus Nabi Musa kan jenenge nabi kan priyayi, dadi nek adus iku dhewean. Mojok dhewean terus nganggo satir. Nganggo napa? Akhirnya digunjingno, ma yamna'u Musa ayyahtasila ma'ana illa annahu adar. Ya tak wari bahasa Arab. Ma yamna'u Musa ayyahtasila ma'ana illa annahu adar. Musa rawane lek adus mbek kita-kita, mergo dekne iku adar. Ya adar mau ora usah tak bulan baleni ya.
Aku kan gak biasa jorok, rugen ya sing jorok. Aku kan atur. Disokoke iku. Gede jar. Gede awake ora jelas kayak gitu. Akhirnya pangeran yo ora trimo, nabine digosipno adar yo gak trimo. Tapi pangeran yo ora trimo nak nabiku buka aurat kan gak mungkin. Ayo delok kan gak mungkin. Akhirnya pangeran duwe cara dhewe. Mulane ana ayat kalladzina adzu Musa fabarra'ahu wa mimma qalu. Dadi kowe aja geman kaya wong sing tau menyakiti Nabi Musa. Terus ayat fabarra'ahu wa mimma qalu. Kemudian Allah membebaskan dari tuduhan itu. Carane piye? Allah ora kurang cara, Allah pinter, nemen karwan pangeran dan nemen pinter. Nah Nabi Musa langkon konfirmasi, lho delok aku gak adar. Kan purna, no? Akhirnya didesain pangeran ini. Nabi Musa itu wadus ning kali dhuwur. Yo nganggo satir, nganggo hijab. Ya satire sembah kono ben ngene pinggire wit bawa pokoke nganggo satir. Lambine ditakok ning apa pinggire kali yo. Oh, pinggire kali. Bisa sekoro bocah kok. Sing pinggire kali. Ditakok ning watu. Gampang watu apa wit? Watu ya sakmene muni pokoke ning pinggir watu. Ndalah banjir iku munggah. Rodok munggah. Banyune munggah, tapi ora koyo Bandang kok Jakarta ora sampai ngono macam-macam. Akhire kambine iku katut. Lah watune ya rada kurang ajar, watune melok katut. Ya rada aneh, watu iki rada ra duwe sopan. Watune iku melok. Kintir aja yo keramat Nabi Musa. Mergo nak watune ra kintir iku labine Nabi Musa iku teles. Dadi ya rada aneh jenenge keramat Musa. Akhirnya Nabi Musa gak sadar iku ngejar. Ngejar ke bawah lewat wong Israel sing lagi. Aduh, iki cerita ya. Akhirnya mereka roh, lu jebule ora apa-apa. Tapi Nabi Musa gak dosa, wong dene ra sadar sepon. Iku tunggale kok genane gempa wong Yogyakarta depan kok. Pas adus melayu. Ana ta ora? Ana ta kata? Kata. Iku ora dosa. Perkarane di luar sadar. Wis mau pangeran kepengin terkonfirmasi nak Musa iku gak ada, tapi Musa ora usah dosa. Nak jumpa pers kan dosa, delok kan dosa. Akhirnya Nabi Musa ngamuk, watune ditok-tok mati pecah. Watu gak sopan, labine Nabi digo mlayu. Dadi Nabi Musa iku ora trimo kereng mbek wong, watuke dibuang. Ditok mbek tongkat, tongkat keramat wajur sak malam-malam. Oh. Mangkel kene. Bocah kok ora ada akhlak. Lah iku fabar ro'ahu wa mimma. Artinya gini, meneh tek penyakit jaba kaya kukulan rata iku gak mungkin. Sekedar gosip sing sifate jero, kaya adar wae Allah gak trimo. Artine Allah gawe nabi iku sempurna zahir, sempurna. Nah, maksudnya natijah. Jadi gak mungkin misalnya umpama ana nabi kukulan, umpama iku maling mung sitok nggo syarat. Iku di tempat yang tepat. Umpama nabi kok ditedir kudu udunan nggo syarat nak loro. Iki yo mung sithik paling disikil ra oleh nabi udunan ning padha ngono maksudnya. Nak kowe oleh wong kowe wae ngono maksudnya gak penting kok. Paham ya? Jadi tetep kabeh biwiri naqsin ka khofi fil marati. Ya eling-eling awas kena ora. Seneng ngamuk nak tanut. Kowe mikir urip. Aku lah ora siap ketemu nabi terus muni nabi duwe apa kekurangan fisik. Wakana apalagi Nabi Muhammad yang didesain semuanya kelas A di atas para nabi. Ora usah di atas kita, malah di atas para nabi. Mane wakana Rasulullah ahsanan nasi khalqa wa khuluqa wa ahdahu minal haqqi turuqa kana khuluquhul Qur'an wa simatuhul kufran yansahu fil ihsan wa ya'fi dan seterusnya. Ya jadi yo Nabi Ayub lah ya tahu gerak tapi ndak segitunya. Napa eling-eling napa ndak segitunya. Diwiri napa naqsin ka khafifil. Wa habnalan paring ingsun lagu maring Nabi Ayub ahli ing keluargane Ayub wa mislam lan sebadane ahli ma'hum kang sertane ikilah. Ahya tegese nguripno sapa Allah lagu maring Ayub man ing wong mata kang wis kambudut sapa man min auladi sangi putra-putra Nabi Ayub warasa kabulan rezeki sapa wa Nabi Ayub mislam ing sebadane aulad. Jadi ning cerita-cerita iku anak-anak Nabi Ayub sempat kabundut akhirnya napa diuripno malih. Jadi termasuk godane ujiane Ayub tahu ditakdir anak iku mati. Nah cerita niku mungkin bener karena enggak terkait fisik. Jadi ceritanya iku setan nantang Nabi Ayub, kowe tak godho sing mesti kira kuat.
Ora aku iku tetep kuat. Mergo aku iku wis ditulungi Allah. Setan gak terima maro main Nabi Ayub, omahe dirubahno, anake mati kabeh. Jadi setan ya terlalu le kudu sampai ngono. Ya omah dhisik kan apa ya? Kok kae. Cara si Nabi Ayub di omah cor-coran beton gak kuati setan oleh ngrubahno. Walhasil nah ketika Allah ngersakno mulai bela Nabi Ayub sing wis mati dari mereka dihidupkan kembali jenenge apa? Ahya wa lahu man mata napa min auladi. Wa razaqahu mislahum selain putrane sing wis mati dihidupkan lagi, Allah memberi bonus Nabi Ayub punya turunan yang sejenis itu. Jadi akhirnya ya untuk bonus. Jadi putrane sing kambudut urip ditambahi di putra-putra sing luar biasa malih jenenge apa? Wa razaqahu mislahum napa wa razaqahu mislahum. Jadi wa wahabna lahu ahlahu wa mislahum ma'hum. Rahmatan karena dadi rahmat nikmatan tegese dadi nikmat minna sing kita wa zikra lan dadi pepenget izatan tegese dadi pepenget ulil albab kedhe wong-wong sing duweni akal. Eli ashabil uquli tegese pira-pira sing duweni akal. Wa khut lan jupu sira biadika kelantangan sira diksan isih gegem. Sak napa sak genggam niku sak tekem cara kaya kuno. Wa te dikson iku khusamun. Kusmatun sak tekem min hasisen saking suket au kutban utawa semacam pring. Kutban semacam pring utawa alang-alang utawa napa ki Pak. Pokoke wit sing kaya tebu iku jenenge kutban ngaranane. Apa ya? Wit sing kaya tebu. Alang-alang. Jenis alang-alang utawa suket gajah, pokoke jenis pokoke kutban apa? Ya jenis tebu. Tapi nak tebu tenan kan digenggam 100 kan gak sedeng tangan. Ya kan Nabi Ayub ngono lho disuruh ngambil suket atau jenis tebu ya mau pas alang-alang kowe. Sing jumlahe 100 kon ngiket. Terus kon nyeblakno bojone pisah. Lah nak tebu tenan kan 100 kan. Ngono. Lah nak pring malah. Lah kutban niku jenis pring tapi gak pring, jenis tebu tapi gak pokoke ngono. Apa ya paling mungkin ya suket alang-alang atau pokoke bangsa iku. Ya jadi kalau tak cerita sithik mukadimah ya iki. Nabi Ayub pun ganteng, ya mulai rata-rata nabi ganteng. Terus Rabi rata-rata bojone Ayub perlu dicatat ya. Mulane al ulama warasatul ya ora usah diterusno nomor. Akeh sing tersinggung. Nabi Ayub bojone wayu. Wong nek wis ayu iku syarate iku rambuté ya apik. Gak oleh bojone Nabi rambuté kriting kruwul ora oleh. Ora oleh. Mergo ganggu kecantikan. Kowe iso bayangno wong wayu kriting koyo wong Afrika ngono. Nabi Ayub bojone wayu rambutnya wapi. Suatu saat, ini cerita sebagian versi. Tiap hari itu kerja untuk nafkahi Nabi Sinten. Suatu saat ada kerumunan orang, ternyata ada pertunjukan setan. Di setan sering muncul. Saiki wae do rapati muncul. Iku istirahatna manusa. Masyhur dawuh ulama-ulama. Setan saiki istirahat terus manfaatno maksiat yang sudah beredar. Makanya maksiat yang beredar itu mengistirahatkan setan. Di setan ora perlu muncul wis perwakilannya sudah banyak. Akhirnya si garwane Nabi Ayub melok delok, ternyata ngobati wong loro mari, termasuk wong wuta langsung mari. Pokoknya pertunjukane setan. Wong jenenge seorang istri, innali zaujan, saya punya suami yang punya penyakit akut. Mbok yo kamu mengobati. Tertarik sama ini, tertarik ambek jasane paranormal ini. Yo oke, tapi syaratnya sitok apa? Kamu tidak usah bayar saya. Padahal sing liyane kon bayar. Kamu tidak usah bayar saya, cukup kamu ngakui innaka syafaitani. Nanti setelah suami kamu sembuh, kamu atau suami kamu bilang ke saya innaka syafaitani, kamu menyembuhkan saya. Akhirnya dikonfirmasi ke Nabi Ayub, saya tadi ketemu tabib luar biasa dan tidak minta upah, hanya kamu disuruh ikrar ngakui kalau innaka syafaitani. Oh Nabi Ayub marah. Wah itu mesti setan. Wong kok kondarani nak ndekne sing menyembuhkan namung Allah. Dasar bojo elek. Suatu saat aku nak ismari tak tutuk ping 100. Saking tersinggungnya istrinya terpapar terus terpapar mengakui jasane napa? Itu satu riwayat. Riwayat yang kedua dan ini saya setuju riwayat ini. Riwayat ini saya lebih setuju. Nabi Ayub itu kan miskin ya, miskin karena tidak ada yang rumah jenenge loro. Istrinya itu cari pekerjaan, membantu rumah tangga cari. Suatu saat itu hari itu nggak dapat
roti, nggak bisa beli makanan roti ya orang Arab ini. Delala iku ana anake raja sing rambutnya iku merodol. Putri raja sing rambutnya napa merodol. Itu ditukokno rambut enggak ada. Terus ana sayembara, siapa yang rambutnya bagus mau dibeli untuk menyambung rambutnya putrine. Terus lah itu apa? Istrinya Nabi Ayub itu punya rambut yang luar biasa. Gak keriting jelas. Ya kan ya gak apa? Gak keriting. Didol demi dapat nafkah kanggo biayai sinten? Saiki misale ngene, kowe iso bayarno wong ayu terus rambutnya kethokan. Tapi aja bayarno gundul, pokoknya kethokan tok. Kan mesti hilang apa? Tingkat kecantikan. Ya tetep ayu tapi gak sempurna. Nabi Ayub ku mantep. Dadi wong lanang ku yo egois, mus karuan ngamuk dene. Mergo bojone ndak seayu kalau panjang dorong udah Twitter kabeh. Dadi syarat wong ayu apa mesti? Yo ayu rambute. Anjir, wae gak kriting. Gak kriting sembulet maksudnya nek kriting ngombak ra apa-apa. Sembulet ya. Wis kok wae ora oleh rambut ngono. Lah akhire pangeran gak trimo, pangeran yo unik. Wong niate ku demidekne kok malah pe diduduk satu di sebelahi ping 100. Tapi pangeran yo ora kepengin Nabi Ayub iku melanggar sumpah iku pangeran. Mulane kula bolak-balik ngomong, wong sing penting disayang pangeran. Mergo Nabi Ayub nglasanakno sumpahe, dekne sumpah fa wa la adribannaki mi'ata sautin, kamu pasti sapukul 100 cambukan. Pangeran kan gak trimo, lho wong rambute didol demi dekne kok enak wae malah ditutuki. Pangeran gak trimo, bela bojone. Tapi pangeran yo ora kepengin nabi ku kekasih pangeran kok melanggar sumpah. Akhirnya kompromi. Yo wis kowe gawe ikatan jumlahe 100 seblakno pisan wae. Anggap ae wis ping 100. Lha iku jenenge khilah, napa? Akhirnya tenan gawe suket jumlahe 100 diseblakno pisan dianggap wis bojone ra perlu lara mergo mok pisan. Nabi aja ora perlu nglanggar sumpah mergo jumlahe 100. Iku jenenge tengah-tengah kompromi. Ya, tapi ora kompromi politik, iki kompromi hukum. Ya, jadi Allah mergo ngregani jasane sinten? Garwane Nabi sinten? Ayub. Ya, jadi kula setuju cerita sing niku. Mergo napa? Ketok nak wong lanang iki wong lanang tenan. Karena wong lanang lucu ya. Misale kowe wong lumpuh, terus bojomu kerja, mesti oleh. Tapi nak kerjane nganti dadi eleke. Mesti kaya ora trimo. Mergo satu-satu nikmat lumpuh iku cek gagah di bojo ayu. Nek wis lumpuh terus bojomu ku kerja ngernet terus wireng kabeh. Wis lumpuh bojone wireng kabeh kan yo. Milih ndi? Ayo. Milih tetep ayu tah elek lah santuk dhuwit jawab. Kowe lho wong lanang-lanang gitu. Milih. Milih ayu. Senajan to rada kurang. Kowe milih ndi? Kowe lumpuh terus bojomu kerja serabutan duwe akeh nganti elek. Ambek kerja adeng-adeng tapi tetep ayu milih ndi kesulitan. Adeng-adeng. Tapi rasa ngono saleh. Misalnya sing tapi rasa ngono bojo kowe saleh. Ya siku rido mbek kodok. Iku yo gajarane gedhe, no. Gak kalah ambek. Jadi akhirnya Nabi Ayub kan gawe napa? Suket atau napa mau jenis napa alang-alang kan apa jumlahnya berapa? 100 disuruh ngikat fadrib mongko mukula sira bi iklan ikilah dihsan min hasisin zaujataka ing bojo sira. Wa kana lan ana sapa Nabi Ayub qad halafa teman-teman sumpah sapa Nabi Ayub layat driban naha mi'ata durba. Bakal mukul sapa Ayub ha ing bojone mau mi'ata durbaten kelan 100 pukulan. Li ibto iha krana terlambat ibu zauja alaihi kantasi Ayub yaman ing dalam siji dina. Dadi mau terlambat mergo terlambat wae golek penggawean gak entuk-entuk iku melok cara saiki audisi melok apa? Kelayakan apa? Rambut. Dadi kan sedurunge kan diseleksi sik ya melok seleksi kelayakan rambut sing dituku napa putrine raja. Akhire mulai terlambat kok ngamuk. Sing lanang mulai dhisik dipek menangi dhewe. Ora iso mergawe dimergakno bojo nek ora ideal. Jajal ke di bojo kerja. Kowe pengen bakmi terus ditukokno mie ayam, ki tetep ngamuk to ora. Ngamuk wong lanang mergo ku pengen bakmi ditukokno. Ayam ora aku bojone tak siram raine ya. Wes lumpuh iki jek duwe selera ya. Wong lanang ku kacau.
Kacau gak? Kelakuan ngono to. Wah, kaya wong lanang. Wis kuwacu. Lah Nabi Ayub ngono, sing wedok wis kangenan mergawe lho teko terlambat sithik ku ape diduduk. Lah nek kowe ngono iku ya berarti rada anut Nabi Ayub. Masalahe nabimu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing ora ngono. Dadi kowe ora oleh muni dalil. Nabi Ayub pengen ngono Gus apa aku. Nabimu Nabi Muhammad dul. Dadi anute ambek Kanjeng Nabi. Nabi dawuh khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Yang terbaik dari kalian dan yang terbaik dengan istrinya dan saya adalah orang yang terbaik memperlakukan istri. Ayo ke anu Nabi Ayub Nabi Muhammad. Tapi kita itu Ayub kabeh. Kelakuan Ayub Nabi Muhammad. Kelakuan. Nah, ora idola Nabi Muhammad, kelakuan. Ora usah munafik, biasa wae. Nah, idolane panutan Nabi Muhammad. Nah, kelakuan ning bab iki mirip to. Dia mau kowe kepengin bakmi. Terus bojone teko. Tukokno cilok utawa mie. Mesti ku ngamuk. Apa meneh nak ngenteni ini wis suwi. Jebule tuku yang tidak sesuai ngamuk to gitu. Oh, ngamuk to. Mana wong lanang. Lha bojomu cara aku tak nasihat kon isara ora ini. Ora jelas no. Ya, jadi wong lanang wala tahnas tapi aja nglanggar sumpah sira bitarki dzurbiya kelan ninggal mukul zauja. Jadi Allah itu saking sayangin ning nabine ya sayang ning istrine nabi. Saiki bojomu ngene iku tidak karena salah, maka enggak pantas dapat hukuman dipukul 100 kali. Tapi Allah juga ingin Nabi Ayub tidak melanggar sumpah. Akhirnya solusi tengah piye? Ngambil suket jumlahnya berapa? 100 tapi hanya dipukul kan sekali. Fa akhadha mongko jupuk sapa Ayub mi'ata udin ing 100 ud 100 genggam minal idkhir sangi suket idkhir au irihi daliyane idkhir ya jenis suket. Fadoro bah mongko mukul sapa Ayub ha ing zaujah bihi kelawan iki laut dorbatan kelan sak pukulan wahidatan kang siji. Tapi wis dianggap menyelesaikan apa sumpah. Kula waca nggih, kula crita tok. Innaha ba'ad du'a baha birawi faini khina lam tajid se'an tahmiluhu ila Ayub. Jadi dia itu sampai menjual rambut du'aba itu rambut yang menjadikan seorang perempuan itu cantik. Jadi du'aba mirip rambut sing cara Jawa koyo sing digokoni kan rambut ada yang belakang sampai ke pinggang mungkin. Yang depan itu ada kan rambut, yang depan itu jenis rambut du'aba. Itu diketok karena dijual untuk membeli roti. Pas itu ada sayembara siapa yang rambutnya bagus mau dibayar. Karena hari itu enggak ada yang untuk nafkahi Ayub, itu dijual. Nah, biaya mesti dipikir, mari hilang ayune kan tetap berkurang. Nah, contoh ya sayu. Wong lanang egois. Iki wis ora kerja ditukokno mie ayam gak terima. Jadi, lah ya kowe nak ngono iku berarti ayo. Tapi panutan tetap Nabi. Wah, tapi kelakuane. Inna satamne ingsun wajadna metu ingsun ku ing Ayub. Ingsun Allah metuki sabiron ing wong sing banget sabare. Nikmat sabar bagus sapa ala kalau Ayub te Ayub. Ina satamne Ayub ku awabun wong sing akeh baline ning Allah. Raja'un tegese akeh baline ila Allah. Maksudnya setiap sesuatu pada akhirnya Nabi Ayub hanya kembali kepada ketentuannya Allah Subhanahu wa taala. Watkuran ilingo sira ibadah ing pira-pira kawula kita. Rupane Ibrahim, Nabi Ibrahim, Ishaq lan Nabi Ishaq, wa Yaqub lan Nabi Ayub. Kabeh iku ulil aidi, wong sing duweni kekuatan. Ashabil quwat, sing duweni kekuatan fil ibadati dalam ibadah. Itu orang-orang hebat yang punya kekuatan dalam ibadah. Misalnya nak mulang yo betah, wiridan yo betah, ngrumat umate yo betah. Iku jenenge ulil aidi. Para nabi itu syaratnya harus orang-orang yang kuat. Kok jadi nabi mulang dokseran, kecewa santrine mutung, kecewa umate mutung, wah ora mutu. Ora oleh nabi ngono. Kiai ngono ya ora oleh. Aku lho nuruti mutung wis mutung mulai dhisik. Engko ya ora jelas ya. Tapi ora oleh ngono kabeh kiai kudu ulil aidi wal absar. Harus warasatul apa? Abiya, harus punya kekuatan untuk ngelola umat. Ngelola umat nuruti kecewa. Ora kecewa piye? Kiai nak bener ya biasa, kiai bener. Nak salah dibuli. Lha wong ora oleh salah, wong kiai ora nabi. Memangnya kiai ku maksum kan tidak mesti membuktikan salah. Nak salah diolok-olok, nak bener dia kebiasa. Loro ta, urip ngene iku loro. Yo. Tapi yo sudah biasa wae cara mbak.
Sementing kita nyaman dengan Allah Subhanahu wa taala. Misalnya aku salah ya aku istighfar mbek pangeran. Napa istighfar mbekku? Salam yo luwe akeh. Orang begawean to. Sebetulnya kita ini menghadapi zaman sing wis kacau. Kacaunya tadi. Mulane Hasan Basri itu pernah ngajar. Kadang sing diulang atau yang mendengarkan itu yang hasut-hasut. Sampai diingatkan, ya Hasan, banyak yang mendengarkan jenengan itu ingin menunggu salah jenengan. Itu jenengan harus diberi itu Hasan Basri, muridnya Sayyidina Ali. Orang era dulu sekali. Sampeyan tahu kan kitab Ihya dibagi Qaulal Hasan Basri. Sampai orang banyak di Indonesia banyak nama Hasan apa? Basri. Ilat Jawa jadi Hasan Basri itu. Kali ini Hasan Basri kena ilat Jawa. Hasan Basri. Si musuhnya Mak Lampir itu. Orang sering delok sinetron Mak Lampir nanti roh musuh Mak Lampir Hasan Basri itu. Kiai Prayoga. Lalu seneng delok Mak Lampir. Mergo timbang digodha setan was-was mendingan delok gambare apa. Tapi sampean jo niru kula, makome beda. Ya maksudnya selingan. Bojo kula sering iskal. Gus Dinan wong alim sering delok sinetron gak jelas. Seneng gue ya delok Mak Lampir, berburu hantu sing lucu-lucu. Mergo tak anggap ngene, pangeran cek apiane. Wong golek hantu kok entuke dhuwit. Dadi aku iku kowe makome beda mek aku. Nek kowe delok kan mergo artis ayu terus eling terus. Iku kelakuan. Nah aku iku delok ya Allah pangeran nggih donya cek gampang. Wong buru hantu kok entuke dhuwit. Coba reality show apa jenenge? Itu entuke dhuwit apa entuke hantu? Iku rahmate pangeran tak adabe pangeran. Rahmate pangeran. Syukur dizakati di pokoknya gitu. Jadi apa delok pangeran. Mubalek, iku nawakno swarga. Dene dhewe ora mesti mlebu swarga. Ngono iku yo payu. Dadi pangeran apian tenan, maksudnya luar biasa. Wong wedok wajib taat sing lanang, padahal sing lanang dhewe gak layak ditaati. Saking apiane pangeran, ngono mbek pangeran, udah kok apiane ngono. Kayak kowe kan seneng kiai diganjar pangeran. Aku seneng kowe diganjar pangeran. Padahal padha-padha ora prospek maksudnya. Lho kiai kan yo ora nabi, ra mesti mlebu swarga. Ngono sing seneng yo diganjar pangeran. Padahal kiai ini dhewe ora mesti mlebu swarga. Cuma dibanding kowe luwih ra mesti kowe. Maksudnya ki mau cerita lho, kiai kan gak nabi, tetep asline ora pati ana jaminan. Umpama mesti swarga ya mergo syafaate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi pangeran mungkin dihitung ganjaran. Cangkem. Jadi bojoku ada tak terang, yo aku iku beda mek wong-wong. Bojoku kan sekali ngene lho, wong jenengan yo masuk nek omah biasa tetep keramat. Bojoku ora aku wong keramat. Padahal biasanya wong kan gak ngakoni keramate bojone. Bojoku ngakoni, wis ra iso nutupi, tetep ngakoni ora. Sudah sering kula dikarepku kesampean. Kula nu duwe kenangan paling apik. Kula duwe dhuwit 20 juta. Bojoku tak taruh haji. Kula mboten. Jadi kula iso kaji. Kula pas kangen Nabi Ibrahim nganti nangis. Dan di radio mau membaca surat Ibrahim, saya itu jarang berdoa, tapi tak ganti membaca apa? Quran. Misalnya kangen Nabi Ibrahim membaca surat Ibrahim. Akhirnya kalau dia sempat teng Yerusalem teng Nabi Ibrahim. Jadi, tapi kalau itu kadang di penyakit tadi kadang was-was. Daripada was-was dalam malam kan. Memang aturannya hadis gitu, jika kamu was-was digoda setan maka harus berhenti. Kadang berhenti itu susah. Yes, tiga hiburan dalam malam. Malam itu lucu, Moses. Lucu, warung bagi kiai berarti sing menang kadang menang kiai deh kadang menang jadi film itu apike kan gak jelas. Nang film nak kiai itu karan hantu kan mesti menang kiai ini. Ning film itu rada apik, kiai ini sering kalah. Jadi rada aneh. Ning sinetron itu kan kiai ini sering kalah juga. Akhirnya kadang menang kadang kalah. Jadi gak jelas. Justru itu bagus gak jelas gitu. Butuhe aku akan lali. Tapi jadi romo jadi. Tapi yang jelas pengiran si apiane. Wong berburu hantu, orang untuk hantu untuk Engko nanti ketemu kok sebagian krungu. Lha ngono iku karo hantu, nggih mboten dilantuk apa? Yang sal arto. Saking apiane pengiran. Kayak mubalek coba nawarkan apa coba? Surga. Dekne dhewe mung swarga to. Mboten, tapi tetep payu to. Ngono ku rasa hasud kowe. Iku saking rahmate. Ayo kowe ngomong bojomu, wajib taat. Kowe dhewe layak ditaati to. Rai-rai ngene iki layak. Ya coba rai-rai ngene iki layak ditaati to. Tapi ngono ku ya hukume pangeran wong wedok wajib taat ning wong. Tapi Allah ya saake mbek wong wedok, jika kamu terlantar diberi hak rafa. Lha iki sing kiai-kiai rawani mulangi. Asline ono. Sajane ning kitab-kitab fikih ono faskun nikah, perempuan itu boleh mengajukan rafa.
jika dalam keluarga gak nyaman. Misalnya kurang nafkah, kurang itu. Tapi kiai nak maca iku do belo. Maksudnya belo diwaca wala fasuneka rapati diterang. Tapi nak nerangno hake suami. Wong wedok ibadahe biasalah, tapi taat mek sing lanang swarga. Swarga. Wong wedok dijak sing lanang kumpul ning kamar ora gelem laknat hal malaikat. Hatta tasbih. Dilaknati malaikat nganti sesuk. Kiai ini pidato semangat, pak ngrungokno. Mbak Dek delok ngajine. Padahal sebetulnya di fikih itu ada kitab fasin nikah. Perempuan itu kalau terlantar nafkah 3 hari sudah hak rafa, cukup 3 hari. Itu bojomu memenuhi itu semua. Itu bulanan terlantar itu. Mungkin tahunan, oh. Tahunan. Oh, harus dirafa dan hakim harus mengabulkan itu. Aku hakimnya tak dak-dok. Oke. Tapi kiai tidak mau ngono iku pelo. Kita fasin nikah. Walaha fasun nikah ngene-ngene. Dua tete. Cukup bar. Pecundang. Aku termasuk kiai pertama sing terang-terangan maca fasun nikah dedet. Udah kaget. Kalau kan mulang muin juga, kalau teng dalem mulang fatul muin. Disorokan sebagian mbek santri-santri saya. Waca dedet fasun nikah. Iku diloro mbek kiai. Gus ojo banter-banter. Ono kiai senengane mbek kula, dari sering nyetel CD kula, pesene Gus nak maca bab iku coba. Kok ning kono iku pancen wong lanang kalah. Wong lanang iku wong hake bojo ning kitab iku ya. Wong wedok nak jenise ning jenis yukhdamu bimisliha sing patese di duwe khadim pembantu. Sing lanang wajib ngekeki nafkah, pakaian, makanan dan pembantu. Ora oleh bojo mbah dhewe. Iku ning fikih ning muin ning takrib. Kewajiban mbah, kewajiban wong lanang mung wedok aja. Lanang. Masa. Iki do sadar. Kewajiban nyuci wong lanang wong wedok. Iya. Tapi nak maca iku do pel. Gluyur. Akhirnya sing diperdengarkan ada wong wedok kok ngumbah bojone sing lanang. Lahal jannah. Palane swarga. Kelakuan ngono sak Indonesia. Kayak ana konferensi. Sampai LSM Putri, oh para kiai itu pejuang maskulin. Enggak ada kesamaan. Malah ada dilawan kesamaan apa? Gender. Iku yo kadang mancen yo padha dene maksudnya. Nah, itu kan ngaji fikih ya sadar ya, kewajibane mbah-mbah. Masa tahu gak ono kiai maca sefasih saya. Pelo mesti. Pelo itu maknane yo diwaca Arabe tok ya. Padahal ono ning kono wa khadimin ingkana misluha yukhdam. Jadi kalau jenisnya layak di khadimi ya harus ada. Misalnya kira bining, mumining kan yang dalam nggak pernah masak, nggak pernah ya. Cara Jawa kira bi anak sultan, atau anak eneng, atau anak menteri kan jurah pantas sebuah ubah dewi. Iku yukhdamu limislias jenis itu harus punya apa? Pembantu itu wajib sing lanang nekakno. Jadi misalnya mau coba itu, mau coba fado itu wedok nurut, lahal. Wah repot. Wong wedok dijak sing lanang ning kamare fa'abat mongko moh iku laknat hal malaikat. Kiai sing pidato ngono itu sudah lupa saya jumlahnya. Dan penggemarnya banyak. Sekali-kali apa nggih tandingan. Sekali-kali apa ngaji terbuka kita bufasin nikah. Kowe wong lanang tek tenan. Iku tek blas iki. Iku ning kono cukup terlantar 3 hari wis di Arafah. Piye diwaca ta ora kita bilang. Ya nek iya kapan-kapan tak waca. Ayo diwaca, enggak usah ya. Diwaca mboten? Mboten. Atas nama permintaan ndak lah sudah. Ya serat waca. Aduh repot. Wat kulan ilinga sira ibadana Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub ulil aidi kang duweni kekuatan asabil kuat. Tegese sing dene pira-pira kekuatan fil ibadah
Jadi para kiai karena warasatul anbiya harus punya kekuatan dalam ibadah. Ibadah macam-macam, wiridan ibadah, mulang ibadah, sabar apa? Ibadah. Pokok ibadah bangun wiridan tok mboten. Ngurmat ibu nggih ibadah, ngurmat dulur nggih ibadah, ngurmat santri nggih ibadah. Wal absari lan duwe ini mata hati. Ya ibadah ini tegese mata hati fitini lemakum. Jadi syarat kiai selain sabar juga harus punya mata hati. Jadi hatinya harus bersih. Iku mahabbah ning Allah, mahabbah ning Rasulullah. Mahabbah yang sedanten umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa fi qiraatin siji qiraah abdana, dadi ora ibadana tapi napa? Abdana waskur abdana Ibrahim. Wa Ibrahim lafat Ibrahim bayanin dadi ataf bayan aku kita lafat abdana. Wa mau te perkara badhe kang sausi lafat Ibrahim atfun tin atafna ala abdana ing atase lafat abdana. Iki macane mboten ala abdina napa? Ala abdana. Mergo i'raf hikayah napa? Ala abdana. Terus kados doro butu zaidan fa zaidan maf'ulun bih napa fa zaidan maf'ulun. Inna saat menawa ingsun apa iku akhlasnahum menyempurnakno ingsun ing kabeh bi khalisatin lan siji kesempurnaan. Mereka itu orang-orang yang saya sempurnakan dengan kemurnian. Akhlasna itu memurnikan. Inna saat menawa ingsun apa iku akhlasna gawe murni ingsun gum ing wong akeh. Iya kang utai kemurnian iku zikrat dari kumo eling pati utawa eling akhirat. Jadi amal kita yang menjadikan bersih steril adalah kita tanggung jawab ning akhirat. Kowe ra zina wedi mergo apa? Mergo wedi sampeyan diaudit pangeran. Ora korupsi mergo wedi nek ing akhirat diaudit pangeran. Jadi orang-orang baik adalah orang yang saya murnikan karena mereka ingat akhirat. Wis wong Islam umumnya gak zina mergo apa? Wedi disiksa Allah krana zina. Soal konangan iku nomor 2 3, tetep paling wedi iku mergo wedi disiksa. Berarti apa? Dimurnikan karena ingat akhirat. Mulane agama ini sering menyebut iman billahi wal yaumil akhir. Mulane inna akhlasnahum bi khalisatin dzikrat. Mereka orang yang saya murnikan dengan satu pemurni, yaitu apa? Dzikrat, yaitu ingat akhirat. Ail akhirat itu tegese eling akhirat. Ai dzikriha tegese eling, akhirat. Wal amali lan nglakoni amal saleh lah ya demi akhirat. Wa fi qiraatin siji qiraah bil idhofati lan idhofah wa ya idhofah lil bayan krana bayan. Wa innahu ma'indana laminal mustafainal akhyar. Wa innahu lan satemene para nabi kabeh indana mungguwe kita. Mereka itu orang-orang yang menurut kami, menurut Allah laminal mustafaina. Artine wong pilihan-pilihan kabeh, mukhtarina wong pilihan kabeh. Al-akhyar atau pilihan-pilihan kabeh jamu khair bitasdid lan tasdid. Manane para nabi itu memang orang-orang pilihan. Bumi Pastor Ismail awalnya. Subhanallah walhamdulillahi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi.